Amita Dahayu Puspita Laras ho. Ayo Mas Jarot Malika dedek jabat Ono sliramu sedya laku ananemu tansah kalem bodo sasapura kabito Sabela bulu aku sedih bayi tresnaku sedino komati ora ono lintang kesumunan ambon diko bebujanku sliramu pamit tugas sayai amri hayu ing sesambi godpo karya suki sok kapan anggonmu bali arep bali ora Mas ya ora pagi teko kok wis ora arep bali ya ning kene iki cocok nek arep ora bali lah mergane nyapa banyak tempat wisatanya Oh. lak ngono Ora banyak tempat ampirannya aku kan wis gedek aku ya ampiran ki kan yo iso ning Jeep Lavatur Jeep, terus iso ning naik pusat skuter skuter ya iso pokoknya wisatanya macam-macam Mas macam-macam ya Dijamin selamat tidak menikmati bosan. wahana atau wisata yang lain bagi pengunjung nggih mau nonton jadilan juga oke oke mau nyawer juga oke boleh bisa wisata kuliner juga boleh sekali luar pokoknya biasa perantasi dadi siji ya. Diangkat ke monggo Mbak Safela yo peteng dedet rasa hatiku bareng kompromo kabarmu nyatane sing kuntur wong layangmu ora liya ketemu Oh